Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu 'ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Rabbi anta maqsudi wa ridhuka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'adzim. Ya Fattahu ya Alim. Ya Razzaq ya Karim, iftah lana qulubana futuhal arifin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa idza adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-islamu ya'lu wa la yu'la 'alaihi. Amma ba'du. Ingkang kula hormati Bapak Kuwu sarang staf jajaranipun, ingkang kula hormati Sohibul Hajat Bapak Umar Ibu Suryanti sekeluarga, kang pada dalu niki Bapak Umar Ibu Suryanti ngawontenaken acara tasyakuran, tasyakur bin ni'mat walimatul rasul sarang walimatul khitan ya. Kang den khitan yaniku Ananda Rifki Alan Al-Farisi, lan kang den rasulaken yaniku Ananda Safitri Al-Hafizah. Niki anak apa putuk ini pak? Anak kabe. Alhamdulillah. Ingkang kula hormati para alim ulama, para ustaz ustazah, para sepuh, para tokoh masyarakat, wabil khusus Bapak Darto sekeluarga, Ibu Kuwu orang ketinggalan. Alhamdulillah ana ingan Ibu Kuwu ne. Biasane mah Ibu Kuwu ku milih ning organ. Organ ana beli. Alhamdulillah Bapak Kuwu, Ibu Kuwu, dalu niki lengkap wonten datang pengawasanane Bapak Umar, Ibu Suryanti. Ya iya ingan ari Pak Kuwu, Ibu Kuwu iku sebab kanggo contoh nggih. Lamun Ibu Kuwu ne bae ngaji, Bapak Kuwu ne ngaji, masa sing dadi rayate ora ngaji. Tentune karisin bae ku ya Allah temen sih wong pulang kidang. Bakal Bapak Kuwune ngaji, Ibu Kuwune ngaji, Ibu RT ne ngaji, Ibu Lebe ne ngaji, masa rayate orang ngaji? Ya i, isin. Bapak Kuwune be ngaji nengal, Ibu Kuwune be ngaji, bu, pak, kayak niki lamuna kebandingan kak. Ning organ bareng ning pengajian iki biasa nek kayak kaya keningen di sing hadir ya Pak. Ning organ. Umi kulsum ora payu kono. Ya Allah, kening organ. Tapi semene uga alhamdulillah. Boten ketinggalan ingkang kula hormati para pengobeng keluarga besar nipun Bapak Umar, Ibu Suryanti, moga-moga kula sampean kabeh kang tekan ing pengajian memenuhi undanganane Bapak Umar, Ibu Suryanti, angsal pahala saking Gusti Allah, amin. Diakehaken rejekine, amin.
dimudahkan segala urusan, amin. Mudah-mudahan kula sampean kabeh diparingi berkah selamat panjang umur akeh rezekine, amin ya robbal. Lan uga terutama anak Kang Den Khitan yang niku Ananda Rifki Alan Al Farisilan Kang Den Rasul Akenok Safitri Al Hafizah. Mudah-mudahan didadosaken tiang Kang Soleh lan Solehah, dan mudah-mudahan anak putu kula sampean kabeh didadiaken uga anak Kang Soleh lan Solehah. Amin. Ya robbal. Pengen dua anak soleh, Bu. Pengen dua anak soleh, Pak. Sampai anak soleh beli. Ya embuh. Cara dewek lo pengikian kula tekanin pengajian lagi belajar pengen dadi wong so. Wong soleh. Belajar lagi. Cara dewek lagi belajar, Bu. Kongkon soleh banget, Mang, gih. Kulama hanya bisa belajar bokat baik dianggap minggu setia Allah termasuk wong kang soleh. Sebab bahkan wong tuane soleh, insya Allah anak putune melu so. Bahkan kang dadi wong tuane mbok bapane salah. Soleh apa salah ini? Bakal salah ya kan anak putune melu sa. Salah. Mulane ayo pada bareng-bareng belajar dadi wong soleh. Lan ibu-ibu nih mudah-mudahan bisa dadi ibu kang soleh. Ha, soleh. Ha, soleh. Orang soleh beli mung ha, hebat. Beli dua duit, ha. Bu, tak beli dua duit, ha, beli bu. Pengen dadi wong wadon kang soleha lan uga bapane, mudah-mudahan dadi laki suami ataupun ayah bapak kang soleh. Selawat sinarang salam mugia tetap tercurah limpah dumateng baginda junjungan kula yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarang para keluarganipun, para sahabatipun lan para pengikute ingkang taat ila yaumil kiamah. Mudah-mudahan kula sampean kabeh kang hadir datang pengaosan puniki insyaallah benjang datang yaumil kiamah angsal syafaatipun saking baginda rasul, amin ya robbal alamin. Pengen bebarengan karo Kanjeng Nabi, Bu. Pengen manjing ning swarga, Pak. Temenan. Yakin. Ya los pri mana? Engkok kapan kari-karian baik rupanya ngerti ya hari wong pen mancing suarga syaratnya kudu mati dingin hari beli mati harap suarga netekannya sih henti duduk apa-apa cewmi duduk sekula wedi mati duduk kula omong mati tapi kula wedi bokat durung cukup sangune. Sedangkan wong mati iku beli pandang enom, beli pandang tua, beli pandang sugi, beli pandang melak, beli wong kaji, beli santri, beli pakuwo, beli bupak. Kami manusia bakal mati, arepan gelem, arepan beli, yang hijrah ini seka, ya pasti mati. Jelas ayatnya kulu nafsil da'ikotul mau bakal wong urip cek kudu pasti mah mati bakal beli gula mati ya aja urip. Alhamdulillah kula sampean kabeh dodok ning pengajian iki termasuk lagi lurus sangu kanggo mati sebab sangu mati duduk beras duduk poci. Bu Ibu Suryati turun dorong sangu mati iman Islam kang sejati, amin. Sangu mati lamun kula gelem ngaji
iki lagi lurus sanggup. Yen wong wadone gelem ngebakti ning laki, amin ya robbal, iku sanggup mati. Wong wadon bisa bakti ning laki, amal ibadah, amal soleh, pahala ya kanggo sanggup mak. Pada gelem tekaning pengajian lanang wadon kumpul ning kene berarti lagi loro sanggup. Sanggup mati. Sebab sanggup mati mah. Orang gawa-gawa poci, orang gawa-gawa televisi. Nggih, Bu. Bu, ana beli wong mati digawakna televisi. Digawakna tip. Digawakna emas. Ditinggal kabeh atau benda pirang-pirang. Digawani lawan selembar. Yen wis dikubur ditinggal bubar. Ngeboten. Ya Allah, ditinggal bubar bagian mau lakine ngomong nok I love you, my darling, my honey, baby sweetie, love love nggih. Bang wis mati madu, lope ilang. Nangka dewekan bae. Nggih. Mati dewekan bae lamun lanang ya dewekan, lamun wadon ya dewekan. Mulane kula gage lurusan we kanggo mbaturi kula ning kuburan yaiku kelawan gawe amal saleh. Walaupun memang kang duwe anak saleh engko besuke bakal transfer pahala kanggo kula sampean kabeh kang dadi wong tuane. Tapi alangkah baiknya, alangkah bagusnya lamun kula lurusan de dewe. Kukun malam muna anaknya soleh gelem ngirimi donga alhamdulillah. Ting-bating anaknya orang kelingan karo kang dadi wong tuane ahli wis duwe bekal dewek akeh si alhamdulillah. Alhamdulillah. Ibu, Pak, seniki Bapak Umar Ibu Suryanti ngawontenaken acara khitanan pen mengkhitanakan atau bahasa wong pilang kidange sunatan ge. Disunat meluan sapa kono? Meluan bapak nek. Nggih bener meluan bapak nek ningan. Mung bae kan ana syariate kulang melu ning asal usul. Lah, kabaran temen kini masih alot Pak Darto ya. Wong kang pertama kali disunat mung duduk. Mung duduk wajib ataupun durung dikongkon nggih. Pertama kali disunat nyaniku Rama Adam tapi durung ana perintah pun sih karena kaul nggih. Kosia di pangampura dosane peniris sebagian anggota tubuhe awake nggih. Nah, sing ngepas ku ya lebak kono nggih. Terus maning muncul nggih. Kang diperintahaken kongkon sunat yaniku Nabi Ibrahim nggih. Ya Allah, Nabi Ibrahim bener-bener ujianane pirang-pirang. Ning Gusti Allah sing awit kongkon sunat barang jaman semono nggih. Nabi Ibrahim waktu dikongkon sunat ning Gusti Allah iku umure sekitar 80 tahun. Lamun zaman sekian umur 80 tahun disunat ku ayang temen. Bu. Bu. Tapi yang perintahnya Gusti Allah walaupun durung ana golok, durung ana lading, durung ana laser. Nggih, lading kang modern kaya zaman sekian nggih. Ya dilakoni karena kuwun perintahnya Gusti. Terus sampai tekan sekian kula ning anak putune.
anit tabi' milata Ibrahim hanifa. Kula jare Gusti Allah kok kon melu ning lampah lakune Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim di antara lampah lakune Nabi Ibrahim ya niku ya di sunat. Nggih. Oh, sing dadi wong lanang. Begitu pun wong wadon, cuma wong wadon mah ana syarat-syaratnya nggih. Oh, sote sing bakanan punten nggih. Kedawan je. Oh, ya bu apa aneh kono. Para ibu, para bapak ingkang kula hormati, iku sejarahe Nabi Ibrahim, nggih. Begitu ujian Nabi Ibrahim kongkon. Karena Nabi Ibrahim iku seorang yang hanif, hanifah. Ari kang naran hanif iku lebih daripada taat. Ari wong taat iki misale pada harto aja. Tuku akan udud nggih. Nurut, ari wong taat menurut tuku udud. Tapi lamun wong hanif, lamun pada harto wong hanif pak, iki majikan tuku ngongkon tuku udud. Lamun langkah kerek ke priwen ngudu dek. Jadi pada harto iku tuku udud ya sekalian kerek iku arane pada harto wong hanif. Ku, pakai wong taat nih yang ketongkolan itu udud ya udud deh bang. Wis arap anak kerek, arap beli, arap udud, arap beli masa foto. Sing penting kita mah wis tak. Tapi bakal wong hanif ya kuwon mikir. Oh, dipikir mana terbaiknya. Pakai anak udud kudu anak kerek, ana wong lanang, ana wong wadon ku kaya konon. Ibu, Pak. Lan hikmah daripada wong disunat siji sebagai wong tuane ya niku Bapak Umar Ibu Suryanti dilawani pengen nyunati anake iku pengen ngebuktikaken ning Gusti Allah kula iki nurut ning perintahne Gusti melu ning Kanjeng Nabi melu kaya Nabi Ibrahim. Lan aku berharap karena kula wis nurut ning Gusti Allah berharap pengen anake uga nurut ning Gusti Allah nurut ning wong tua kaya dene Nabi Ismail. Ibu, Pak. Oh. Ana wong pirah iki bapak iki. Pengen duwe anak kang saleh pengen. Sarate ya terutama kula kang dadi wong tuane, kang dadi bapane ya kudu saleh dingin. Kang dadi ibune ya kudu saleha dingin. Beli secara instan pula masak kemi. Begitu direbus langsung matang dipangan sedap nggih. Tapi belum pengen duwe anak soleh, butuh proses perjalanan kang bagus. Sing awit gawe. Gawe apa, Bu? Gawe adonan. Gawe adonan. Nggih. Sing awit kawinane wis lah. Kawinan ditanggapakan pengajian nggih. Setata cara Islam yang dienggo kawinan ditanggapakan pengajian. Jaluk doa nih tangga batur sedulur Ustaz Kiai nek dongakaken mugi rumah tanggane sakinah mawaddah warah. Sampenan wis plenis metu apa kan Bu? Metang nggih Bu. Begitu metang Bu. Sing awit gawene terutama kula tetep inget karo Gusti. Njaluk karo Gusti. Punten-punten nggih. Wong pilang kidang bakanan lagi gawe. Gawe pucet. Pada kelingan ning Gusti Allah beli pada ndonga dingin beli. Beli kelingan pada brus wae ngono. Ya Allah, kainganan bocah nang blasar-blasar. Donga dingin, yeah. Mau kah jare Pak Darto kah? Wis dongane mau bakal beli bisa sing Arab-Araban padu. Bahasa dewek ya Gusti, moga-moga keturunan kula engko dadi anak kang soleh-soleh. Robi habli minas solihin. Audu karo bismillah ku bu ajak kari-kari je bu.
supaya aja direwangi se, aja direwangi se, setan kakak sampean gawe anak padu brus bae je bu, bu, lagi gawe neng kok direwangi setan je bu, mulane anaknya pada kaya, ide, anak tasing anaknya kaya setan. Mulane aja kari audo bilai bila saitonirojim bismillahirrohmanirrohim. Tuh Gusti, muka-muka anak pula dari anak kang soleh-soleha. Amin. Ya Rabbal. Nacak tuh kok kelingan beli ke balik singkene. Bu, bismillah. Insya Allah bakal pulangnya lagi gawe nih. Kelingan nih Gusti Allah. Kok anaknya soleh-soleha. Begitu wis meteng dadi. Yeah. Kang dadi bapaknya sering ngelus-ngelus buat tengemboke bari ngucap maning Robbi habli minas solihin. Amin. Mugi-muga si jabang kang ana ning jero wetenganiku dadi anak kang soleh. Dibacakaken surat Al-Insyirah Alam nasroh laka sodrok wawa dong nang kawis alati yang kau dodok waru fa'na laka zib fa'inna ma'al usri inna ma'al usri fa'idha farolta wa illa robika. Kalau ini gue dikasih rak-rak-rak-rak baik buah pal beli nih mah alam nasroh laka sodrok rak mani rak kau ngedewakan mah Mbo. Ora dengan percaya wong ilang ndang mapal kabeh ya amin. Ya Rabbal alamin. Bapakne macakaken alam nasroh laka sodrok diwacakaken dimposaken ning wetenge. Pak, pak, pak. Mbo pakku mengkonon beli buku kok. Lagi sampean meteng. Dibacakna alam nasroh belit, Bu. Kau dimposakan, gih ya Allah, dielus-elus wetenge. Insya Allah kau anaknya metu dari anak kang soleh. Terus maning ada kakan nuju bulanan, gih. Nuju bulanan di acara syukuran maning jaluk doa maning minta nggak batur sedulur, muka-muka dari anak kang soleh. Diwacakakan ya, apa kena? Lukman, gih diwacakakan. Ar-Rahman dibacakan Maryam, di ana sing diwacakaken maning Yusuf, nggih. Ana padarto wong sing nepukaken. Dijumi semono kula aja lagi apa nuju bulan nggih. Lagi ngupati nggih. Maca surat Yusuf nggih. Di ana keblesak banget. Bu. Pak. Diwacakakan surat Yusuf mustu duduk supaya anaknya ganteng kayak Nabi Yusuf. Emangnya sing gawene Nabi Yusuf? Sing gawene bapaknya dekil aja ya anaknya. Anaknya juga pengen kayak Nabi Yusuf ya ngelawite ya. Paling gange kang kula harapaken ya niku sesampune kula maca surat Yusuf. Duduk pengen anaknya kayak Nabi Yusuf ya aduh melamelu ya. Pengen kira-kira anaknya soleh kayak Nabi Yusuf. Imannya teguh kayak Nabi Yusuf. Lamun wadon diwacakakan surat Maryam supaya imannya teguh kayak Siti Maryam. Konon. Duduk pengen ayu kayak Siti Maryam. Pengen ganteng kayak Nabi Yusuf. Ya ngelawite ya. Sing dijalur iman kang teguh imane takwane taate ya kaya ku lamun baca surat Yusuf ya kaya Nabi Yusuf lamun baca surat Maryam ya kaya Siti Maryam mulane Siti Maryam iku dadi ratune widadari besok ning swarga karena Siti Maryam iku wanita kang suci mulia dengan segala ujian yang luar biasa diuji semono berdua laki ini bisa metang nggih. Sampai dihina, dicaci maki, diusir. Nggih. Rela karena wong beli ngerasa salah nggih. Jare ketentuan Gusti Allah nek kun fayakun wa
walaupun beli dua laki, wong jare Gusti ana kongkon meteng ya meteng. Ku barang ning kene. Ning kene akeh Maryam. Beli dua laki meteng. Wong bilang ida. Engko pak wong beli dua laki, apa beli dua laki meteng diundange Maryam ngono. Kun Maryam-Maryaman. Wanita kang suci mulia Siti Maryam ora disentuh ning wong lanang, boro-boro disentuh ndeleng wong lanang baiknya belum pernah karena dicadar rapi pakaian muslimah yang luar biasa belum pernah makanan mengkene. Tapi karena diizini Gusti Allah Maryam dari malaikat Jibril sira bakale meteng. Kepriwen kita pen meteng ya Jibril yang kita ku malaikat ya kita ku je yang beli dua laki. Tapi yang Gusti Allah menghendaki maka kun fayakun jadilah nggih Bu. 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 Ya mulane Nabi Ibrahim bae kah nggih secara logika mah beli mungkin dua anak nggih karena wis tua beli dua anak nggih barang wis tua nembe dua anak. Oh mulane kah Nabi Ibrahim dengan segala ujiannya kelawan keimanannya, kelawan kehanifannya yang luar biasa, ujiannya pirang-pirang ya Bu. Sawise karo Siti Sarah, beli dua-dua anak ya. Dikongkon, minggu setelah kongkon kawin maning, Pak, Pak, kongkene lamunan, dikongkon kawin maning, gelem beli. Beli dikongkon bae kawin dewek ya. Masya Allah. Ya kurma dudu niru Nabi Ibrahim, nggih. Durun dudu niru Nabi Muhammad. Wong-wong kene punten-punten, wong anak-anak uga, nggih. Kadang-kadang ning lebak kawin maning melu sun, ngomongnya melu sunah. Sunah Rasul kudu dudu kawin maning bae. Nggih. Senin Kamis sunah Rasul ora dienggo. Salat duha sunah Rasul ora dienggo. Kenang apa sing dienggo? Kaya kawin maning bae. Kanjeng Nabi mah kawin maning sote dudu karepe dhewe. Nggih. Dikongkoning Gusti Allah yang terbaiknya. Kongkone mengkonon nggih. Bareng wong kene karepe dhewe. Muhammad Kana ka Muhammad Patrol. Ora ningan wong pilang pitang. Pak. Bu. Masih akeh sunah-sunah sejene kang kudu di tiru supaya kula dadi umat Kanjeng Nabi kang besok bakale oleh syafaat. Dikongkon kawin maning Nabi Ibrahim nurut bahkan sing milihakanku istrine. Bu. Bu. Kalau beli kaya kaya ibuku kongkon milihakan calon rabi nggo pakuwu. Ora sudi-sudi aja. Siti Hajar kanggo suamine. Wis ya Kang, dasare gak kula wis tua. Bokatan sampean pengen duwe anak cekih. Kawin maning bae karo kien ke Siti Hajar bokat bae duwe keturunan. Akhire mah wong dasare ku. Nggih, wong sabar. Mulane jare sinden makan primen kana Bu. Eling, eling wong sabar. Sabar segalane kali-kali apa kan Bu? Tinamu dalane dalane lewat istri muda nggih. Puji syukur alhamdulillah karo Gusti laksana kelaksana cita pengen duwe anak perantara Siti Hajar karena kesabaranane karena keikhlasanane akhirnya Siti Sarah pun keserepan melu meteng. Oh eling-eling wong sabar bareng kene boro-boro sabar.
Malah ngomongnya apa? Bu. Lamun sampai laki nepen kawin maning sampean ngomong apa, Bu? Ya Allah, nggih. Sing akeh pada beli terima nggih. Padahal mau ginku oli ya nene mangke. Oli wong lanang sampai tekang pak papa. Tapi lamun adil, lamun sanggup, lamun kuat. Terutama adil nih. Pikiran ini kasih sayangnya, cara didiknya, keimanannya kira pada, kira bisa jadi kakan wadon-wadonnya atau istri-istrinya jadi istri kang soleha kabe. Berungin burung-burung jadi kakan wadonnya soleha-soleha, malah jadi kakan wadonnya pada cakaran, tukaran, jambakan, jobrakan, ngebotan. Ngebotan. Dicoba dingin. Bu, coba dingin aja, Bu. Mulanya pantas ada uang parian, Pak Lowo. Laporan yang kulang ngomongnya mengkene setelah wayuan ngomong ngotot-ngotot karena pengen kawin maning. Sewis-sewis kawin maning ngomongnya mengkene, Bu. Bu. Kerlap-kerlip lamune disko paku. Pikir pusing duwe rabi loro. Pusing je, Pak. Rabi sing tua jaluk pario. Rabi enom meja luk mio. Pak, Pak, pusing boleh Pak? Pusing. Ya Allah, aku kenang kayang konon, Masya Allah. Ujian demi ujian kang menimpa Nabi Ibrahim. Sawise nikah maning karo Siti Hajar, sawise duwe anak. Lagi sayang-sayange, lagi eman-emane, teka perintah Allah, Bu. Bu, teka perintah Allah, kongkon pisah. Kongkon pisah. Dipisah akhirnya nyungkun perintah sing Gusti. Pisah akhirnya Siti Hajar. Ya dulu dibuang, kage. Dipisah akan ning-ning tengah arah-arah, Bu. Oh. Karo Nabi Is, karo Nabi Ismail mulanya sakin sampai kak kenang cecekan si kile. Siapa Bu? Nabi Ismail sakinnya jadi apa kena? Jam, zam, zam. Iku sejarah kenang cecekan si kile. Nabi Ismail nih, oh. Iku mempertandakan wong urip iku kudu gelem tepeker. Bu, lamun jarah wong pareane memang. Usaha, Bu. Lamun suki pengen suki ya makaya singso sol. Lamun pengen suarga pun ya luru amal singso sing solat. Wayang aji ngaji. Bu, bu, siap. Wayang aji, waya solat, waya puasa, juga dengan organ. Waya joget ning organ joget. Ya bagus. Wong pilang kidang. Salat ning perkara dunia mangga kudu sing salat. Berharaplah kula urip 1000 taun, Cebu. Tapi begitu pun ning perkara akhirat kudu sing salat. Ki atine kak kirang rasa yen besok suki kiki bakal mati, Cebu. Mungkin mah kadang-kadang kualik harapanane. Urip rindunya kayak pengen 1000 tahun maning. Bu. Mati ora kelingan. Mati pun berharapnya 1000 tahun maning nggih. Padahal Masya Allah urip rindunya iku, Bu. Sedelat pisan. Sing sejam bae, Bu, iku 1000 tahun. Sing sejam ning akhirat ning dunyane ku 1000 taun. Jadi kula lamun diparingi ning Gusti Allah kapadarto. Urip 1000 taun iku ning akhirat mah mandek mung sejam aja kula urip ning kene ku. Sedangkan ning akhirat mah selama-lamanya. Tapi kula pada kegembang dunya. Sampai kelalen ning akhirat, kelalen ngaji, kelalen sembahyang,
lalen puasa pijer usaha baik bu pa lamuna bulan puasa terus wakajin derepaken sampean mangkat terep kaya-kaya puasa beli bu puasa beli pak nurut ning wakaji tan nurut ning Gusti Allah baka anaras dong anaras dong beli nih kene pak uwo baka anaras dong pak uwo bagi-bagi ras dong lamun pak uwo ngomong woi wong bilang pindah kok bengi jam loros apa sih pengen ras dong mangkat nih muma isun bengi-bengi tekata beli orang wedi ora orang artis ora orang pegel ora demi ras orang wedi orang pegel wani jam loro bengi kah tapi kini ana suara azan panggilan sing Gusti Allah Pak Darto beberekan ning tajuk ya Allahu Akbar Allahu Akbar bu Allahu Akbar Allahu Akbar kongkon apa? Kongkon apa? Sholat su marah ta beli? Pengen surga beli? Pengen ku ngomong emang tapi diundang ning padar kongkon ayu pada marah ning tajuk sholat supaya manjing suarga marak tabele nurut ning paku berarti karo ning Gusti Allah kalang nang ras dok suarga masya Allah bu bahkan ana wong paren mah jauh emang kenen paku waya subuh mah kare dikongkon marak ning ras dok mah pada kebat-kebat giliran waya subuh jawab emang kenen waya subuh ayam jago kukururu kukururu boleh jago wong kene jaga hati sebab arepan esuk atis le lanang wadon pada turu pati kringku kokon sembahyang jawab mata masih pinter jawab ya. Kongkon sembahyang jawab mata masih ngantuk. Ari mau mah kongkon ning pak ora ngantuk ora. Ngemet ras dong ora ngantuk ora. Derek ning wak aji ora ngantuk ora. Wong bilang kida. Ya Allahku. Pantesan. Aja rewel, Bu. Iki kanggo kula aja. Aja ngandak nawa bilang ngidang. Ora. Sampai ini memang sing aku aja. Bu. Kula sampean kabeh pada ketipu ning kerepotan dunia. Mulane Gusti Allah ku ngelingaken ning kula. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul muflihun. Bu. Bu. Apa cek ngono? Mbo. wong kang iman sing angel temen mau bilang kidah kok kare man bae ya. Sing i. Kulane wis diceritane wis anu kene, Bu. Sing iman aja nganti anak putu keturunan kula, harta kula, motor kula, mobil kula, sawah kula, kedudukan kula, segala macam. Kang anak, kang kula miliki ning alam dunia jadi faktor penyebab kula lali karo Gusti. Aja sampai aja bu pak, lamun kula kelalen. Kenang kerepotan dunia maukah? Namun duwe sawah repot kenang sawah, dadi kowe rapat repot kenang rapat baik. Oh, akhirnya ketipu kenang perkara dunia, mati durung tobat, mati durung ibadah ning Gusti Allah. Naudzubillahimin dari nyesel akhirnya. Tak wis nyesel kepriwen, Bu? Bu. Durung tobat wis keburu mati. Mantak digeguyuni malaikat, mantak diwadani ning malaikat.
badan ning dunya ning kenang lali lali kenang repot perkara don duwe anak repot kenang ngurusi anak duwe jabatan repot kenang jabatane nggih ya Allah saiki kula wis mati badan munkar nakir padang kebuki haya dikebuki ning malai arep jaluk tulung tulung sapa padarto tulung ora bisa nggih paku tulung ora bisa arep sambat sambat sapa sing batur batur bongkar maune blegelem ibadah ning kuburane dipun siksa ceger maning dikebuki ning malah dikandeni ndase kenang blegelem sok salat Allahu akbar bakal wis pinjero kubur kulang guling dewekan bae dikebuki di kaplengi di edek-edek segala macam. Eh, lah kasih nulungi bagian kuburan iring-iringan ada depan-depan gak orang bisa. Si A ngerongokakan si B ngerongokakan si C orang. Eh, masing-masing mulane ayu kula sampean kabeh kudu eling ngumpul ning alam dunya bahkan ning akhirat mah wis arane ke akhirat tempat akhir nggih. Hari pembalasan waktunya kula dibalas ning Gusti. Lamun baik bakal oli kebaikan ning kubure. Lamun ning dunyane kula ni selewa-lewa lampa laku jahat nggih. Jahat karo sapa karo dirine dhewe. Gawe maksiat nggih, maka bakal sengsara kanggo dhewe. Bu, Pak, kok memang dunia ini hanyalah ujian ya. Dunia ini kula dikongkon repot dari Gusti Allah. Repot boleh bu sampean urip ning alam dunia. Repot kabeh sebenarnya sih. Mulane ning dunia ini ujian kula kongkon repot, kongkon capek, kongkon pegel. Sing duwe anak pegel ngurusi anak, sing duwe laki repot pegel ngurusi laki, sing duwe istri ya pada bae makaya pegel kanggo anak istri repot pegel kabeh engko sing enak mah ketika kula mengambil hasil ngemet nggih daripada mau kula ibadah ning Gusti Allah hasil yang koning akhirat iku dadi kesenangan kanggo kula dhewe oh jadi pahala kanggo dhewe ya dosa pun bakal dirasakaken siksane kanggo dhewe mulane kula sampean kabeh aja nganti dadi wong lali aja nganti dadi wong ora eling karo Gusti Allah sebab iki pekeling ning diri kula wis akeh pirang-pirang nggih. Bu, eling belian kula iki wis dielingaken ning Gusti Allah lewat awak kula dhewe. Contone apa? Grayangan, Bu, lek kegrayang beli sih. Kegrayang coba ning awake dhewe. Aja grayang yu wong. Barang wis tua ibu kuwu di buku ngantuk durung rambut irang dadi putih pada putih beli rambut teh iku SMS nggih sing Gusti Allah iku pertanda delat maning bakale mati kudu Grayang maning. Bareng wis tua. Untuk pepek dadine ompong dulu. Iku awas WA si Gusti Allah. Setan si Gusti Allah. Iku pertanda delat maning bakal di siap-siap. Telat maning bakal di gotong persiapan. Kula kudu eling karo Gusti Allah,
SMS kang ana ning awak kula, pakeling ning awak kula. Rambut kang mau nep ireng dadine putih, untuk kang mau nep pepek dadine ompong iku. Ngelingaken ing diri kula kongkon gage tok. Kongkon gage tobat. Kaping pindone, Bu. Pak, hikmah daripada wong dikhitan, siji mau apa je? Berharap supaya anaknya dadi anak soleh. Kapindone, berharap supaya di samping dadi anak soleh, kula pengen uruh. Setelah kula ngongkoning anak kula nang, sunatnya nang. Terus bocah gelem, Bu. Bu, Pak Umar, Ibu Suryanti, nalikane ngomong ning senang Rifki, senangnya langsung gelem beli kene. Gelem, alhamdulillah, berarti senang Rifki iki wis termasuk membuktikan dadi anak kang soleh. Mudah-mudahan kesolehanane lanjut, nggih. Amin. Ya Robbal. Dadi sing awit nembe ditakoni nang sunat gelem ta beli terus ngomong gelem iki berarti wis termasuk anak soleh. Kaya dene si napa Nabi Ismail ketika diuji ning Gusti Allah ditakoni ning bapane, "Nang, jare Gusti Allah bapakku kokon nyembele senang, kaya senang gelem ta beli, Nang?" Mangga, nggih, karena anak soleh. Begitupun senang Rifki ning ngandhi takoni, "Nang, sunat ya nang ya gelem. Wong sunat iku bakale diapakna, Bu?" Dipotong dilarai nggih, Bu. Pak, wong sunat larah apa beli, Pak? Larah dengan bener pantesan mulane wong lanang mah kapok sunat sepisan nggih. Oh, kaya wong wadon melahiran kok ngomong kapok kae. Beli kapok-kapok ngomong larah aja beli kapok-kapok nggih. Oh. Disitulah kehebatan wong wadon, Bu. Walaupun lara Allah cabut rasa sakitnya mulane, hilang rasa sakitnya beli kelingan kada sing mau Bu. Maune ceceritan jambake lakine pakoti mertuane nggih. Ana sing kaya ngono ana. Masya Allah sing jerit-jerit nggih, sing nyakari, sing nyiwiti. Ya Allah, segala macam karena menahan sakit. Nggih. Tapi setelah jebral jabang bayi metu, Allah cabut rasa sakitnya mulane taun maning plenis maning. Karena dicabut rasa sakitnya, coba lah rasa sakitnya beli dihapus nih Gusti Allah, beli dicabut nih Gusti Allah, kapok bu sampai dua anak siji kabeh bu. Kayak wong lanang wis. Kok sepisan bae wis kapok. Tapi dengan adilnya Gusti Allah, belas kasihnya Allah, mari wong wadon dicabut rasa sakitnya mulane anaknya berubul bae. Oh. Kaya konan nggih. Alhamdulillah. Kapindone Kang. Bukti wis katon Yesus iki senang Rifki bakal disunati termasuk anak Kang soleh gelem walaupun arep diiris padahal mah sakit nggih. Go. Iku gelem wis termasuk anak Kang soleh. Kaping telune hikmah daripada sunatan iku merupakan apa batu pertama lah mulane mau peletakan batu pertama wong tua ning anak netepaken keimanan ngajarin ning anak kinang mulai dinakien sewise sirah sunat berarti senang konene sing rajin salate sebab senang iki wis bersih wis suci wis dibuang kekotorane pak bu padang warai mengkonen beli sawise disunat ning anake awas gil bakene kadang-kadang entas nyunati anake pijer nyuwak di amplop ngitungi apa ngitungi duit mangguli beberas nggih Masya Allah kelalen warai anake sawise disunat ku diwarai anake Bu Pak sawise dirasulaken ku diwarai anake kinang no seneng wis dirasulaken senang wis disunat berarti mulai sekian ki senang wis belajar memang dulu wajib ya Bu tapi belajar kewajiban salat durung
belajar. Lamun-lamun mau kalah menggawe bangunan dan meletakkan batu pertama. Lama sampai atas nunati wis ora di kongkon maning anak ya kah, kongkon belajar ibadah. Ya wis berarti sampean kok lamun gawe bangunan kau wis mung sewatu-watu wae ngono, Bu. Ora gage dibangun temboke, ora gage digawe apa, Bu? Ya wis dijadikan rumah kah primen nggih. Oh, jadi sampean Bu pas sewise anake disunati dirasulakan, ayo dididik kelawan pendidikan agama. Syukur bisa dewek lamun bisa titip ning ustaz kiai ataupun ning pesantren. Kin mah kadang-kadang tas sunat tas rasulan ya kuwi meletakkan batu pertama gletak wis masa bodoh arep ngaji-ngaji ya ora bayang-bayang. Nggih, kadang-kadang bocah ning HP bae. Mbok bapane meneng bae salah sapa kono, Bu. Saleh HP. Mulane ayo kula sampean kabeh Bu Pajang nganti kula niki engko besuke disalahaken ning anak. Lah sampean anen misale rajin salate, rajin ngaji, tapi kenang maune sampean anen ngendakna bae anake nyekel HP, ndeleng TV, sampean ora gelem ngomong, begitu sampean arep mancing ning swarga ditarik ning anake, Bu. Begitu anak arep mancing neraka. Kau dingin deh Pak, enak temen sampean manjing suarga. Ya iya jenang deh kita menjadi mau rajin ngaji, rajin sembahyang deh. Kenang apa pengen sampean? Kula main HP bae ora salat ora ngaji menang baik. Sehingga kula sakin manjing neraka. Kula diterima. Ayo sakin bebarengan manjing neraka. Sampean bisa digeret maning manjing neraka. Ning anak gara-gara na'udzubillah amin. Ale mulai sakin ayo. Kula kira-kira masih mending kula keras wani nyubit, wani jiwit, wani gebuk ning anak. Pengen supaya anaknya manjing suar nggih, daripada anaknya kok digebuki ning neraka. Masih mending kula sing gebuk, kula sing geplek, kula sing lairaken dagak. Daripada sampean anaknya digebukin ini malaikat kau di akhirat gebukan sekian, Bu. Beli ngaji gebukan, beli salat gebukan, tapi gebukan aja sampai pada buncur ya, Bu ya. Ya gebukan gebuk biasa kira-kira bisa sedih konon. Mungkin mah kadang-kadang gebuk ning dunia beli wani, gebuk ning dunia orang gelap. Berarti sampean ngendak akan anaknya sampean manjing neraka dengan rela hati. Bu, Bu, lamun sampean anaknya sing gebuke ikhlas beli. Lampean anaknya sing gebuke ngenes beli. Ning dunia be paling gebuk sepira, Bu, ngenes lagi, Bu. Beli terima anaknya digebuke ning uang apa maning. Tapi sampean anaknya digebuke ning neraka, digebukin ning jero kubur, ngendakna baik lamun sampean ngendakna ning anake ora gelem ngaji, ora gelem salat. Berarti sampean wis ngikhlasaken anake digebukin ning malaikat. Ku ning malaikat, Bu, Pak. Sayang beli ning anak, Bu. Eman beli ning anak, Bu. Yo, bakal sampean eman sayang ning anak. Nggih. Kira-kira bener-bener kula ngajak ning perkara agamane sebab anak gak bisa ngangkat kula ning swargane Gusti. Bahkan wong tua mah Bu beli bisa ngangkat anak manjing swarga nggih kok besuk Bu. Tapi lamun duwe anak kang saleh bisa ngangkat wong tuane ning swarga. Amin ya robbal alamin. Ibu, nomor pira kana Bu? Jam pira sih? Wis nomor pira Bu? 3. Yeah. Mau pertama wong disunat iku supaya apa, Ceh? Anake kula berharap sebagai wong tua pengen anake saleh, kapindone kula pengen bukti weruh anak iki nurut tabel, beli saleh tabel, bahkan nurut berarti saleh. Ana daga buning kana wong nang disunat wah, bu mencabu-cabu beli gelem guling-guling. Oh, berarti durung durung soleh, pernah mendurung ngerti nih, Bu. Tapi orang tua ya aja maksa kok ngenteni. Tapi sampai terang gede, beli gelem baik kebugi, Bu. Ya iya, daripada mancing neraka kenang beli
melu nih ngajarannya agama Islam dalam nak beli dibuang pun aja bu. Ya sholatnya orang sah apa maning? Apa maning lamun beli sholat pisan? Na'udzubillah ya min. Amin dalam. Pengen bukti anaknya sholat tak beli, ya ikut kelawan gelem di sunat. Di sunate kaping telune ya niku apa je mau kah peletakan batu pertama nggih kula sebagai wong tua ning anak ngajari nang nok mulai dinakin ki mulai sekin belajar ibadah sebab wong urip ning dunyaku kulaku hanyalah kongkon ibadah hanya lumpang lewat ning dunia mah tempat baliknya kula tempat panggonan kang terakhir ki nang nok yaiku ning akhirat antara surga karo neraka tempat baliknya kabis loh luruh manusia kanan diwarai oh belajar kemana ngaji nang nih ustad ayo pada sembahyang nih tajuk pakak kula wis ngajari mekonon anak tetap belajar ya wis pasrah nih gusti Allah sing penting kula wis usaha aja nanti kula disalahkan kok besok ini anak ge. Nomor papat hikmah daripada wong di khitan yaniku supaya sehat sebab anak najis kang masih nempel lamun wong lanang ora disunat. Apa maning yang kena lamun digawa ibadah ya jelas ora sah, digawa sholat ya ora sah ya. Terus maning hikmah daripada wong lanang sunat kang selalu dikenang-kenang ning wong wadon sampai tekang mati. Mulane ga pak wong wadon ya kuwon kenang gara-gara wong lanang sunat kelingan bae ning lebak kuwon po nggih bener. Kula nunggang mobil nggih. Nunggang mobil karo nini-nini dak ate wis nini-nini mbuh sing enom. Nini-nini bae. Begitu nunggang mobil, mobil yang ngerem. Iku kelingane di bocah kuwon ngono. Mbuh bocah sapa ku. Ya mungkin pun gara-gara sunat. Mulane gawe wong wadon kelingan bae lagi nunggang mobil ka mobil yang ngerem mendadak kaget ku sing disebutku duduk. Ya Allah, duduk barang sejene sing diucap ya barang kuwon ku. Ya bu barang apa ku. Masya Allah. Ya. Itulah hikmah daripada sunat. Ya. Nomor lima nih. Hikmah daripada sunat. Wong lanang ku. Ya niku pengen ngebuktikan bahwa kula niki pengen dadi wong kang taat karo Gusti Allah dadi wong taat karo Gusti Allah terutama kang dadi wong tuane Bapak Umar nggih padahal ku anak lamune tiba ka Bu Pak, lamun anaknya sampean tiba getien kan, dengkule kan misalnya. Sampean sasa beli. Melas beli. Melas. Tapi karena kian perintahnya Gusti Allah, mau kan dolang anaknya getien gak sasa. Nggih. Melas. Tapi karena perintah Gusti Allah, kian ora disengaja, kian maden disengaja, mau sing tiba ora disengaja baik, ngenes melas. Nggih. Kian maden disengaja daging bener-bener dicekris dipotong diiris ye. Tapi sampean kenes beli ora rela bahkan dengan senang hati pada gembira keluarga nengi begitu srel wong ning paren bikin maning paren pada jerit kabe pada surah kabe bela jebu ning kene pada beli bu ayo pada iku pertanda be berat senang setelah anaknya diiris tapi lamun sampean anaknya tiba karena beli sih pada kemuyuk apa bu berat beli anaknya tiba ora pada getianane pada larane tapi lamun tiba biasa mah duduk perintane Gusti Allah tapi sunat mah semono larane semono getianane kang dadi wong tuane be berat kang dadi
tadi wong tuane nduk nurut. Ku kaya dene Nabi Ibrahim tak kokon nyembele anake ya. Nurut padahal mah itu hanya ucapan nggih, Bu. Pengen weruh Gusti Allah nurut ta beli Nabi Ibrahim ternyata anak kang saleh. Wong tuane nurut ta wong tua kang saleh. Begitu pun pulang ke sekian nggih. Melu ni lampalaku Nabi Ibrahim nggih. Walaupun kau nyakiti anaknya, nyakiti nggih, wong-wong lagi bener-bener diiris kan? Tapi karena itu perintah Allah yang harus kita ikuti, yang harus kita taati, ya nu, nurut bahkan sampai nebela oleh apa beras, oleh apa duh? Alhamdulillah, Bu, Pak, muka-muka kula sampean kabeh dadi putra putri nek kang soleh lan soleha, wong wadone dadi istri kang soleha, bapak-bapaknya dadi suami atau wong lanang kang soleh, dadi bapak kang soleh. Amin ya robbal. Sarate meluning akhlake kanjeng Nabi. Rumah tangga melu karo akhlake kanjeng Nabi. Ngurusi anak meluning akhlake kanjeng Nabi. Namun segala-gala kula melu karo akhlake kanjeng Nabi, insya Allah bakal rumah tanggane bener, rumah tanggane beres. Amin ya robbal. Bu, Pak, kula sampean kabeh lagi diuji ning Gusti Allah ning alam dunia kang sedela tapi coba tergiur tabeli, terpesona tabeli, terpedaya tabeli. Lamun kula beli terpedaya, lamun kula beli terpesona, ya hanya sekedarnya saja insya Allah. Waya ibadah kula ibadah, waya luruh dunia kula luruh dunia, insya Allah kula bakal selamat, senang, bahagia dunia akhirat. Tapi bakal kula kelalen ning perkara akhirat, pijer ribut bae ngurusi perkara dunia, bakal kaniaya sengsara. Naudzubillahi min dzalik. Maukah kena gara-garane ketun kayungyun dadi wong kang apa, Bu? Dadi wong kang ketun. Akhirnya apa? Keduhung. Bakus keduhung apa? Mati beli gawa amal di geguyu ning malaikat. Mending lawan di geguyu bae mah. Disiksa ning malaikat. Arep ampun arep tobat ning sama tobat pesekian ki mumpung masih ning alam dunia. Bakal wis ning jero kubur. Ya wis, tutup kabeh, tamat kabeh segala-galane nggih. Oh, segala-galane tamat kabeh segala-galane. Liren kabeh sembayange liren, hajine liren nggih. Puasane liren. Sekian ki arep ngaji, arep salat, arep sembayang, arep puasa kanggo luru persiapan ning akhirat. Sebab kula iki ibarat arep berlayar ini, Bu. Ari wong berlayar iki kudu persiapan solare lamun nunggang prau kan nggih. Di dalam praune bocor ta beli. Oh, artinya kula kok urip ning alam dunia kudu harus selalu siap sedia dengan segala ujian namun beli. Bisa kula nahan ujianane kegleong ning dunia. Ya wis, bakal lamun prau makarem ngene nggih. Oh, durung nyampe tekan tempatnya wis keburung gelimpang dingin. Naudzubillah amin. Dalek yo mulane sekian kula melu sekian ki Pak Umar ngitanakan anaknya berarti lagi melu ning ajaranane kanjeng Nabi. Yen inget ning kanjeng Nabi, inget Bu. Bu, pengen diaku dadi umat kanjeng Nabi. Pengen besok kali syafaat. Yuh pada akeh maca sholat sholawat. Pada akhir maca sholawat sebagai bentuk kula kirim salam, nitip salam pengen diaku dari umatnya kanjeng Nabi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fil milahi salatan daimatan bidawami mulkillahi daimatan bidawami
Mulkillahi. Srok, ayo pen weruh wong pilang kidang suarae. Allahumma ada dama fil milahi sholatan daimata bidawami mulkillahi daimata bidawami ewong pilang kidang ajak lalen ngaji sembah mati kuburane iku padang amin ewong pilang kidang ajak lalen ngaji sembahyang besok mati kuburane iku padang aja nganti kelalen ngaji kelalen sholat ngkonik akhirat sampeyan bakal dilaknat ngkonik akhirat sampeyan bakal dilaknat tarik Allahumma salim ala sayyidina wa maulana Muhammadin anta dama fil milahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi daimatan bidawami ya hari sorawatan magliang leo suarane bu ngapak bu pak ki yang beli maca solawat masya Allah ki yang jari ini pengajian mawa yang menek wis suarane wis hahuhu jam 11 lewat bahkan organ jam 11 lewat itu lagi rame-rame he. Lagi panas-panas ya kuze duit brobol eh mama kowo ibu kowo kowo kana ingana tapi bahkan di pengajian waya mene ayo ngati si beli lara untuk orang masya Allah bu pak cara pengen oli syafaat pengen bareng karo kanjeng Nabi maca selawat masya Allah lara untuk beli meriang orang masya Allah mudah-mudahan selawat kula dipuntampi datang kanjeng Nabi kula diakui dari umatnya kanjeng Nabi kang besoknya oli syafaat amin. Walaupun amal kula secuil, walaupun amal kula beli akeh, walaupun ibadah kula masih bleca-bleca, tapi kelawan kesungguhan hati kula pengen oli ridone Gusti Allah, pengen nuruk pahala saking Gusti Allah, insya Allah Gusti Allah blindeleng hebatnya kula, Gusti Allah blindeleng pinternya kula, tapi Gusti Allah ndeleng ning kesungguhan hatine kula. Amin ya rabbal alamin. Muga-muga amal ibadah kula sampean kabeh ngajine, salate, puasane, sedakone, zakate segala macam ibadah kang kula lakoni dipun tampi dateng Gusti Allah lan mudah-mudahan khususnya Bapak Umar nggih, Ibu Suryanti kang wontenaken acara pengaosan niki, mudah-mudahan segala apa kang dikeluarakan iku bakal diganti ning Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Lan ajak lalen nggih Bu, sepindah mali doane mudah-mudahan senang. Rifki senok. Safitri mudah-mudahan didadikakan anak kang soleh lan soleha. Uga kula kang hadir kabeh jare dewek malagi belajar dari wong soleh wong soleha. Mudah-mudahan
dipun kabul datang Gusti Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Kembang temuning sore pager senajana arang ketemu. Bu, bu, masih kelingan melindungi kulsum. Arang ketemu bu pirang tahun ya Pak Darto. Maukah? Kembang temuning sore pager senajana arang ketemu. Mudah-mudahan pertemuan kula niki gawe kula imane seger. Amin ya Rabbal Alamin. Kak ajak kalian mau nggih? Pak Umar, kok sawise dikhitan anaknya sampean nasehati ning anaknya, ngupai bekal ning anaknya supaya belajar ibadah. Amin ya Rabbal Alamin. Niku mawon ingkang saged kula sampeaken bilih wonten kelepatan apa napi kesawanan saking diri kula. Kula nyuwun agungipun pangapunten. Kula akhiri billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, ibu dan sedherek daya, kangge mengajak apa mengakhiri acara pengosongan puniki, mangga sesarengan nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala kalian memanjatkan doa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa dukhrina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala kuli sadatina ashabi rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u basidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayat wa ba'dal mamat innaka 'ala kulli shay'in qadir. Allahumma inna nas'aluka as-salamata wal afiyata as-sihhata fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan thayyiba wa waladan shaliha. Allahumma kaffirna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.